Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anenggih wilujeng dalu. Sugeng pinaih dumateng kadang-kadang campur sari ringkes revan ada miji saking latan gedongan bagi Sukuwarjo makmur. Pangasohipun Roko Mastri Pukul. Kalenggahan punipun kadang-kadang revan ada ngaturaken agunging panuwun. Dumateng keluarga ageng panjenengan Bapak Suwito Ibu Pariem almarhum ingkang sampun kepareng animbalipun kadang-kadang revan ada. Wau sing gati sogatin sedya. Anika lenggahan punika miwaha putra putrinipun ingkang namipun Bagus Mahmud Maulana. Laras nggih, Mas Mahmud. Rabi Mas. Ingkang sampun kepareng anjatuh kramya nyuwun Roro Ayu Sri Purwanti. Putra pawesti saking panjenengan Bapak Sugiyono Ibu Wiyanti kamije saking Ladan Samben Buting Wonosari Klaten Bersinar. Sampun kelapan ijab kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Anje sagung pratamu mugi kepang lenggah kanthi sekecoking penggaling atas paripurnane wiwaning samangke. Pasuwunipun pun kadang-kadang Revanada ngabiyantara wonten ngasupan sami nganti tri Widwati. Tak kenal maka tak sayang kula kenake siji mbaka siji. Urut saking piring ler piyambak. Anak kula wedok Ayu Wulandari. Rita Sandaya. Seli Yoli kene li Yoli kene li Jos Jos Kilurah Petro ya kanong bolong ewon dene kalanggan boten metro awet mendung miji saking Ladan Sukoharjo Makmur sagung pertamu kawang ngaturaken wilujeng dalu sugeng lelenggahan sinambi ngresepi pasugatan ingkang sampun samepta wonten asepan sami sinambi amesan iki daning kadang-kadang campur sari ringkes Revanada.